Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Harakatnya sih wa ta'lub ma'alit tuqa warjul makarima min wa ta'lub ma'alit tuqa warjul makarima min rabbin wa khafhu wa kun lil yusri muntazira. Rabbin wa khafhu wa kun lil yusri muntazira wa sallimil amra bil maqduri warda bima qadahu rabbus sama tuhsab minal kubara wa dawi qalbaka min nahwir riya'i wa min ana ini ya wa hamzah min nahwir riya'i wa min ujbin wa kibrin wa lazim suhbatal fuqara wa sahibis sabra wal ikhlasa fi amalin wa khalifin nafsa wal ahwa wa kun hazira. Ayo coba bismillahirrahmanirrahim. Kok mulai asal ya. Ati ilahaka wal mukhtara id amara wa walidayka dawil wal umara faman yuti' rabbahu tanqad lahu jumalul asya wa ta'i'u hasada takhara wa kun 'alal khaliqir razzaqi muttaqilan wa musta'inan bihi wastabira man ista'ana bi ghairillahi fi talabin fa inna nasirahu ajzun wa qad khasira wa talub ma'alit tuqa warjul magarima min rabbin huwa kun lil yusri muntazira wa sallimil amra bil maqduri warda bima qadahu rabbus sama tuhsab minal kubara wa dawi qalbaka min nahwir riya'i wa min ujbin rin wa lazim suhbatal fuqara wa sahibis sabra wal ikhlasa fi amalin wa khalifin nafsa wal ahwa wa kun hazira. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah qala an-nazimu asy-sya'iru Syekh Abdul Hamid Kudus wa talub ma'alit tuqa. Ya terus gimana nih? Wa talub lan golek sira ma'alit tuqa ing luhur-luhure ketakwaan warju lan ngarepa sira roja sira mengharap sira al makarima ing pira-pira anugrah kemuliaan ya min rabbin saking pangeran yaiku Allah Subhanahu wa taala wa khaf lan wedya sira hu ing pangeran wa kun lan ana sira lil yusri maring kegampangan kemudahan lil yusri maring kemudahan muntaziran iku wong kang ngenteni muntaziran iku wong kang ngenteni. Nah, rungono.
Yang pertama nggih, watlub ma'alit tuqa nggih. Carilah luhur-luhure ketakwaan nggih. Ya, luhur-luhure ketakwaan. Ya, niki ya min babi aula ya takwa sing biasa. Artinya Syekh Abdul Hamid Kudus menasihati kita untuk mencari luhur-luhure napa ketakwaan. Artinya apa takwa niki nggih. Takwa niku ana sing takwa biasa, ana sing takwa tingkat tinggi. Takwa niku apa takwa? Sadurunge niku takwa niku napa? Takwa niku napa? Takwa nggih menika ya nderekke nggih nglampahi perintah-perintah Gusti Allah, ninggal larangan-laranganipun Gusti Allah. Niku takwa. Nggih. Apa sing diperintahke Gusti Allah sampean lampahi, sing dilarang Gusti Allah sampean tinggalke. Niku napa jenenge? Takwa. Lah takwa niki niku levelnya ya macam-macam. Ana sing level biasa. Nggih. Misal sebatas sing diperintah ya tak lakoni, sing dilarang tak tinggal, kesunahan gak tak lakoni blas misalkan. Nah, kaya ngene iki bisa dibilang takwa, saged-saged mawon. Tapi takwane takwa tingkat paling bawah. Nah, engko nggih ana di atase meneh iku napa? Yaiku ya ambek nglakoni kesunahan barang, kesunahan dilampahi. Engko ana level atas malih napa? Ya semacam-macam. Nah, jadi ketakwaan nggih. Ketakwaan niku ya ana level-levele. Nah niki beliau ya tidak hanya sebatas takwa mawon akan tapi ma'alit tuqa nggih, ma'alit tuqa luhur-luhure napa perkara-perkara luhure takwa. Maksudnya napa? Nah takwa ya takwa sing level tinggi pisan. Napa sing level tinggi nggih. Iku nasihat dari Syekh Abdul Hamid Kudus kados ngoten. Tidak level sing biasa kan tapi sing levelnya tinggi. Ya, nah, mbiyen niku nggih para ulama niku masyaallah beliau. Ya, di antara ketakwaan niki ana takwa hati. Nggih, hati niku padha wae ati kudu jaga. Nanti disebutke ya. Besok disebutke bahwa ya napa ya wis macam-macam penyakit-penyakit hati kudu dihilangke. Ya, terus juga perhiasan-perhiasan yang hati niku kudu di napa jenenge diagem, ngagem perhiasan-perhiasan hati. Ya. Niku watlub ma'alit tuqa warjul iki ning kene iki nggih watlub ma'alit tuqa. Sampeyan nek iso nggih, kok ngeten, sampeyan nek iso nglampahi takwa sing level tinggi, nggih. Level napa tinggi. Ya tak kasih contoh level tinggi. Ya tak kasih contoh nggih. Contohnya ngeten contohnya. Ana wong ya napa sing ngene ya para ulama kita nggih teng Indonesia niki termasuk Mbah Maimun Zubair nggih, termasuk ulama-ulama di pondok-pondok salaf do biyen niku nggih, termasuk Mbah Utsman Al-Ishaqi niku mboten nggih nak kalih harta pemerintah nggih, nak kalih napa harta pemerintah niku mboten nate didahar, mboten nate digunakno untuk beliau. Sebagai konsumsi pribadi sing masuk ning weteng gak pernah. Nggih. Tapi biasanya sedekahke dibagi-bagikno ning wong. Nggih. Iki secara zahir nggih duit ke pemerintah nggih, misal kerja, misal apa nggih saka pemerintah. Secara zahir halal mboten? Halal. Nggih. Secara zahir apa halal ta mboten? Halal. Tapi beliau mboten kersa dahar sangka dhuwit iku mau ya, begitu pula makanan yang disuguhkan kepada beliau dan dari harta pemerintah nggih
beliau tidak kersa nggih. Iki kenapa? Karena mungkin alasannya ya duit pemerintah niki nggih campuran macam-macam. Ono pajak sing haram ya ono nggih. Itu mungkin di antara faktornya. Terus ada lagi faktor yang lain ya. Ketika Mbah Usman itu ngendikan aku gak bakal mangan duit pemerintah. Kira-kira maknane ngono kuwi. Aja duit ngene, aja mangan duit pemerintah selagi pemerintah saya diutang. Apa selagi pemerintah saya dikedah napa? Utang. Ya. Aja mangan duit negara selagi negara saya duwe utang. Justru kita ini harus bantu negara. Ora kok malahan nyusahke negara. Nah, itu diantara ya faktor ketakwaan level tinggi. Ya, diantara contoh nggih ketakwaan level tinggi daripada para ulama. Padahal asline nek pamane dahar ya dari iku mau nggih selama di secara zahire halal mboten halal. Nggih, halal. Nah, iku mau diantara iku. Nah, teng mriki bisa diambil kesimpulan juga watlub ma'alit tuqa. Rungono, watlub ma'alit tuqa. Nek sampean iso, nggih, iki sampean dikeli terus iki. Nek sampean iso nglakoni sesuatu sing levele tinggi, lapo nyukupno dengan perkara sing levele rendah. Sampean iso ngapalno, misalkan iso ngapalno dengan bagus sedina iki sak halaman. Ya. Dengan bagus iki iso, jenenge iso sampean. Tapi guru-guru rasa-rasa akhirnya ya sing diapalno cuma 2 baris. Ya aja sampai kaya ngene iki. Nggih. Ya sebisa mungkin ya berlomba-lomba dalam kebaikan. Sebisa mungkin sing ya napa level tinggi, level sing paling jos. Nggih, paham nggih. Ana penyair dok biyen nggih, penyair niki ngucap kayak walam arafi uyubin nasi aiban kana qasil qadirina alat tamami. Ya, saya tidak pernah melihat suatu aib, suatu kekurangan. Ya, saya tidak pernah melihat suatu kekurangan yang kekurangan ini seperti ya, kekurangannya wong sing jenjene iso melakukan sesuatu dengan sempurna tapi wong karena males karena napa-napa nggih tapi nglakonine ku dengan penuh kekurangan. Jenjene iki iso sampean contohnya sampean jenjene iso ya pinter dalam ngaji ya tapi guru-guru males guru-guru napa wae alasan-alasan niku mau akhirnya ora iso ngaji. Jenjene iso tapi guru-guru yang lain akhirnya guys iki aib sing diantara aib terbesar menurut penyair iku mau adalah kaya ngono kuwi padahal iso sempurna tapi ora dilakoni ya walam arafi uyubin nasi aiban kana qasil qadirina contohnya kaya kurange wong sing mampu kana qasil qadirina alatam padahal mampu iso sempurna tapi wonge malah nglakoni kekurangan aja sampai nggih. Terus warjul makarim, ayo warju lan ngarepo sira al makarima ing pira-pira makrumah keluhuran. Iku mesti di mana nih ya? Hah? Mesti mana nih ya? Jadi iki kono konsep rojak konsep khauf. Iki ning tasawuf nggih. Ya daripada sampean maca filsafat karena tasawuf jelas nggih. Di tasawuf itu ada konsep nggih. Ya iki di syariat Islam juga lah secara umum. Iki ada konsep khauf ana konsep rojak. Khauf ambek rojak. Rojak iku apa? Rojak. Nah, iki karena sing ditulis warjul makarim nggih rojak sik nggih. Rojak niku mengharap. Artinya apa? Harap. Mengharap napa? Mengharap welas asih Gusti Allah, mengharap rahmat Gusti Allah, mengharap anugerah Gusti Allah. Kudu
Setiap orang itu harus punya sifat roja. Ya, jadi ben ora gampang putus asa. Ya ana wong mumet. Nggih, ana wong mumet. Ya wis mumet banget. Nek gak eling ambek pangeran, gak eling nek Gusti Allah niki Maha Pemberi, ya Gusti Allah iki Maha Dermawan, Gusti Allah iki Maha Pengampun. Ya nek gak eling Gusti Allah niki Maha ya paring rezeki. Maha paling memberi, Maha memberi napa jenenge solusi. Wong sing mumet iki kok gak eling kaya ngono kuwi, ngendat-ngendat. Ya iso ngendat. Ngerti ngendat? Gantung diri. Ya naudzubillah min dzalik. Lah iku kudu ana sifat napa? Sifat roja, sifat mengharap ya anugerah sangka Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi ben ora gampang putus asa. Ben apa mboten gampang putus asa. Ya, kabeh niki ngono, wa kundil yusri muntazira. Ya, kabeh sesuatu niki bagaimana ada kesulitan pasti setiap ada kesulitan pasti ada kelonggaran. Bariku pasti ana kelonggaran. Mesti niku. Ora usah insyaallah mesti. Nggih. Setiap ada kesulitan pasti napa ada kelonggaran. Ada kemudahan. Ya. Lah iku warjul makarimah roja. Nggih, roja mengharap anugerah sangka Allah Subhanahu wa taala. Wa khauf. Engko ana khauf. Khauf iku apa? Khauf iku wedi ambekan Allah Subhanahu wa taala. Wedi ambek siksaane Allah Subhanahu wa taala. Wedi bahwa Allah Subhanahu wa taala iki zat sing maha jabbar, nggih. Maha perkasa, zat sing nyiksa. Ya, niki Gusti Allah. Ya sebagaimana Gusti Allah niki memberi anugerah, Gusti Allah niki saged napa? Ngeki siksaan. Lah, iki kudu gadah nggih kita setiap orang niku harus punya rasa khauf. Khauf iku wedi ambek Gusti Allah. Napa? Wedi kalih Gusti Allah. Iku harus punya. Nggih, itu harus punya niku. Karena nek mboten kok misal cuman ngandalke rojak tok, ngandalke napa jenenge bahwa Gusti Allah niki Maha Pemberi Ampun kok ngandalke mengharap anugerah Gusti Allah tok. Nggih ngandalke bahwa Gusti Allah niki Maha Pemberi Ampun, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kok ngandalke iku tok tanpa ana rasa khauf. Nggih tanpa ada rasa takut kepada Allah. Niki saged-saged napa? Saged-saged malah suul adab ning pangeran akhire napa? Akhire iso-iso nyepelekno maksiat. Napa nyepelekno? Maksiat. Maksiat nggih gedhe rojake tapi khaufe kosong. Gusti Allah mau ngapura kok. Gusti Allah mau ngapura kok. Akhire los-losan teh maksiat. Iki bahaya waduh wae. Maka yang bagus bagaimana? Rungono sing bagus bagaimana? Sing bagus antara khauf kalih roja, antara wedi ambek pangeran ambek mengharap anugerah pangeran kudu imbang. Napa kudu imbang? Ya sampean duwe rasa khauf, ya duwe rasa roja, imbang. Ya, kecuali ya dikatakan para ulama. Ya nak saiki cah nom-nom iku nggih sing ada potensi maksiat akeh iku harus luwih gede khaufe daripada rojae. Harus luwih gede napa khauf, rasa kuwatir, rasa wedi ning Gusti Allah, mboten kuwatir, rasa wedi ning Gusti Allah iku harus lebih dibesarkan daripada rojae. Ya, supaya napa? Supaya ngerim sangka maksiat, supaya ngerim sangka napa? Maksiat. Tapi engko nek wis mendekati meh mati, wis tuwa misalkan. Ya, wis utawa lara parah, nggih, sing sekirane gak ana obate wis.
Maka nek koyo ngene iki harus yang dibesarkan adalah rasa rojae. Rasa mengharap anugerah Gusti Allah, mengharap ampunane Gusti Allah. Roja. Jadi ben gak putus asa. Aku iki kira-kira di ngapura apa ora ya besok. Aja koyo ngono kuwi. Ya kudune husnudzon ning pangeran. Ya, jenengan mesti di ngapura wis. Mesti untuk rahmate Gusti Allah, mesti untuk kasih sayang Gusti Allah besok. Iki nek wis menjelang wafat niku rasa apa mung sing digedhekno? Rasa roja apa khauf? Rasa apa? Ameh mati, nek mati. Rasa roja. Nggih, rasa napa? Roja mengharap ing Gusti Allah, mengharap ampunane Gusti Allah, anugerah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus yang terakhir, wa kun lil yusri muntaziran. Ya, jadilah kamu orang yang menunggu ya sesuatu sing gampang. Lil yusri, kemudahan. Nggih. Ya ngenteni sesuatu sing napa kemudahan. Artine napa? Artine nggih. Ya sampeyan nek ana susah, nek ana masalah, ana problem, ada apa saja. Ya. Iku aja putus asa. Aja napa putus asa. Pasti ada solusine, ada jalan keluare. Pasti niku. Pasti ada nggih kemudahane, pasti niku. Setiap kesulitan pasti ada kemudahan. Ya. Lah ning Quran, rungono ning Quran nggih, alam nasyrah laka sadrak. Terus ya, alam nasyrah engkono terusane fa inna ma'al usri yusra. Maka sungguh ya inna ma'al usri yusra. Sungguh ya bersama kesulitan itu ada kemudahan. Wa inna ma'al usri yusra. Sungguh ya bersama kesulitan ada kemudahan. Ngono. Ya iki ngono ning ilmu nahwu. Nggih, ana ilmu nahwu. Ning ilmu nahwu iku nek ana satu kalimat isim kan ngene, inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Ana yusran loro. Ya ada napa yusran? Dua kata yusran. Nggih, rungokno. Nek ana dua kalimat, dua kata sing padha. Nggih, dua kata sing padha. Kok yang pertama iki nakirah, sing kedua iki ma'rifat. Maka sing kedua niki iku adalah ya padha ambek sing pertama. Ya satu perkara. Kok misal Gusti Allah ngendikan fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri al yusra. Yang kedua ma'rifat. Oh berarti yusra kemudahannya ada satu. Ya, kemudahannya ada berapa? Satu. Tapi ning kene disebutino. Ya, disebutke inna ma'al usri yusran. Sungguh ya bersama kesusahan itu ada kemudahan. Okay. Inna ma'al usri yusran. Yang kedua inna ma'al usri yusran. Okay. Di kesulitan ada kemudahan yang lain. Nah, artinya apa? Satu usr, satu kesusahan. Jadi al-usra iku padha. Iku satu kesusahan, tapi ada dua kemudahan. Ya. Kemudahan yang pertama adalah yusron yang pertamamu, yang kedua yusron meneh. Ya, artinya napa nak? Nggih, dalam kaidah ilmu nahwu niku nek sing kedua kok ada kalimat padha, sing kedua niki tetap isim nakirah, berarti ana loro. Ada dua perkara, bukan satu perkara. Beda nek sing pertama nakirah, kemudian sing kedua ma'rifat, nggih, maka sing kedua niki yo padha ambek sing pertama. Iki padha-padha nakirah. Nggih. Wes, kados ngoten. Dadi Gusti Allah iku saking ngelomane, nggih, saking ngelomane. Ning ayat iku mau nyebutke bahwa ada satu kesusahan dikei dua kemudahan. Ana dua kemudahan, maka jangan sampai putus asa. Ya. Iku inna ma'al usri yusran wa inna ma'al usri yusran. Ya.
Ya, iku koyo ngono kuwi. Ya. Terus juga ya di antara balaghah ning ngono ayat iku innam al-usri ono innan. Innan iku kulit taubat. Temenan. Nah, Quran resmano temenan. Setiap ada kesusahan itu pasti ada kemudahan. Gak terima ping siji tok dibaleni meneh. Innam al-usri yusra. Temenan setiap ana kesusahan pasti ada kemudahan. Nah, kemudahannya sing kedua, gak kemudahan sing pertama. Artinya apa? Satu kesusahan tapi ada dua kemudahan. Ya. Satu problem ada dua solusi. Oke. Niki saking lomone Gusti Allah terhadap kita. Ya. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.